Iki malah diwakili karo admin tim kreative iki ana Mbak Kiki, ana Mbak Anindita, uga ana senenge ora. Ayo Nadia Eka. Ngono kuwi cah telu kuwi. Ya. Ya Bu Kesi aturna coba kaya apa ngujiwat sak bawane. Ya, kaya ngono. Bu Sukesi Rahayu. Ya, Halo. Duh Mas Mustika ning nyeranake lung kerah lan lesu ngilang kerasa kang samar tresnaku sundol wiyati. Sadurunge langgam Bu Kesi, coba mewakili kanca-kanca waranggana lan pengrawit, kira-kira arep matur apa marang keluarga besar Kecamatan Banyumanik ing bengi iki ingkang tasakuran hari jadi Kota Semarang. Monggo Bu. Kula ngaturaken ingkang tanpa upami dene sedaya warga masyarakat Banyumanik khususipun segenap panitia tasih peduli mencintai budaya wayang kulit yang ternyata ini adalah salah satu warisan budaya leluhur yang adiluhung saengga dalu niki kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi kanthi pagelaran wayang kulit dalu menika Kota Semarang ingkang dalu menika nembe ulang tahun mugi-mugi semakin sukses dan semakin maju ke depan. Amin. Matur nuwun. Amin. Nggih, luar biasa. Lah ngendikane Bu Camat ki taun ngarep wis pensiun.
Nggih. Camate sapa wae Banyumanik hari jadi kota Semarang tetep wayangan. Wah, apik lek ngono kuwi bergas. Ya, Ya matur nuwun karo warga masyarakat Semarang ya Bu Kesi. Iki Nggih. malah rada kerep sowan ning Semarang sok tanggal 10 ana Kali Pancur ngalian Semarang. Terus tanggal 24 Mei ana ing Bulusan Tembalang Semarang meneh. Matur nuwun karo para kadang-kadang sedaya kemawon. Ya, Monggo langgamipun Bu Sukesi Rahayu. Jiwate yen anggeget lendi anjinjit alise seselebe wane lenjer kuning nang sinawang yen ngujiwan memikir tan kuat kaya arep nekat suwe-suwe tamat prasasat anggayo jimat yen tengah mangrasaku kaya wis sumandheng Hamung tansah tak lalekke nanging terus Nadyanto wis dudu bocah enom meneh parandene Bu Kesi swarane isih ungkul kaya ngono ya, Mak. Ora mung swarane sing sik utuh, sarirane ya isih padhet kaya mengkono. Ya. Rumangsaku umure saya tambah kok malah saya enom ya, Nduk. Terima Bu Kesi. kasih, terima kasih. Kaya ngono kuwi. Ada parian Pak Dalang, Apa? ikan bandeng gurih rasanya. Cakep. Pak Cahyo yang ganteng, Abu Kesi yang punya. Iya. Ikan bandeng dibawa ke Kemuning. Pak Cahyo ganteng senengane neng Sunan Kuning. Malah elek. Ngopo kono wis tutup kok saiki ora. Aman pokoke iki. Apik ngono kuwi bergas. Pancen ya Bu Kesi iki nggumen aku. Umume yen piyayi saya tambah umure lak mesti saya kendu ning Bu Kesi iki pancen ngibarate srengenge iki jam 12 awan kae kok. Dadi sik panas-panase kae. Wah, tenan. Tenan mergo ya perawatane ya ora keri, ya to. Endi sing jenenge scrub, endi sing jenenge facial.
pengencangan nggen apa ngisore mripat kuwi ya digatekake men ora dadi kendhu kaya ngono. Iya, penting kaya ngono. Mula nadyanto asline nuwun sewu piyayine iki ireng ning gandeng dipoles pinter perawatan saiki dadi putih. Mula aku ya nyonto karo wong Arab, wong lanang Arab yen ngundang bojone wedok, "Hai Humairah." Tegese istriku yang putih kemerah-merahan. Tegese ya Humairah. Dadi yen bojone iki ayu putih ngene kudu ya Humairah. Upama ireng ya tetep ya Humairah. Aja nganti peh ireng diundang ya Hajar Aswad ki aja. Ora entuk kaya ngono kuwi. Bagus. Makasih. Telaske, Bu.